Suarane saya suwe kok saya gemesne, ngangeni. Ih, Eh? mau minum dulu. Minum, iya. Minum, minum. Minum, minum, minum. Tayang minum. Minum, minum. Itu kok Aquanya sak pentil itu ndak Eh, mau kok aku. sak pentil, ini namanya gendul baru. Ndak mau aku. Sing gedhi njaluke sing sak galon. Eh, tadi aku bilang apa? Sak pentil. Eh, jangan bilang gitu, Iya, nah. mau. Sing kleru sapa? Saru, saru. Sing Ini kleru punya siapa? Punyamu. Enggak, aku belum minum sama sekali kok. Apa neh to ki? Ya Allah. Itu loh yang baru itu loh. Jikokno galon apa-apa sini-sini. Sini, sayang, sayang. Kita kalau minum itu kita harus duduk Duduk, dulu. Adabnya yang bagus lah. Memberi contohkan karena kamu seorang public figure ya ta. Mergo akeh sing mirsani cah cilik-cilik. Engko lek mbok menawa lek minum ngadeg ya gak pareng. Iya. Kamu mau minum nggak? Enggak, kamu dulu aja, kamu pasti capek. Eh, ya koncone ra dingenge. Kamu mau? Oh iya kono. Pelan-pelan. Iya, makanya. Kamu dulu minum karena kamu kan habis nyanyi. Eh, ya ra dingenge kancane. Nanti kalau aku minum terus nanti aku kebelet pipis gimana? Loh, dipipiskan aja, nggak usah diempet. Ya udah kalau gitu nanti kalau aku ada ngompolnya kamu harus tanggung jawab ya. Iya, nanti tak umbahnya popoknya. Iya, tek tenan ya Allah. Udah, nanti aku perutku plempoken. Iya. Minum lagi nggak? Enggak. Saya boleh minum? Boleh. Tipake artis. Jadi ngombe iki lek apa-apa, boleh ya minum ya? Boleh, boleh. Enak kan? Enak. Seger gitu ya? Seger, apalagi kalau minum tuh harus duduk, nggak boleh berdiri. Iya, kan namanya juga sopan santun ya. Iya. Adab itu harus dijaga. Harus dijaga. Harus yang sopan. Sopan. Jadi kalau minum itu harus duduk. Duduk. Jangan lupa ngucap bismillah dulu. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa keselak, jangan keselak lo ya. Kamu itu kalau Suwan ngombe dadak dituntun. Ya. Kamu nggak bisa pakai bahasa Indonesia aja ya. Kamu nggak tahu Mayangkara ini dari mana. Kamu nggak tahu Dari Kediri kan? Niken Salindri itu asli mana, kamu nggak tahu ya. Loh, kamu kan asli Indonesia, Kediri toh, Jawa toh. Saya itu aslinya di Jawa Timur, cuma saya itu kan besarnya di Jakarta. Oh, Jadi di Jakarta. kayak ngomong pakai bahasa Jawa itu agak-agak susah-susah gimana gitu. Gitu. Jadi kalau kamu mau ngomong sama aku itu harus pakai bahasa Indonesia aja. Eh, wong omah kono dadak. Iya, maaf deh gue kalau ada luputnya. Luput itu apa? Luput itu salah. Oh iya, nggak apa-apa dah. Ya udah, kita pakai bahasa Indonesia aja Kita ya. pakai bahasa Indonesia aja. Ya, ini disapa nih semuanya yang ada di sini nih nunggu-nunggu Iya. lo. Lo-nya tuh ditunggu dari tadi. Gue. Lo-nya nggak datang-datang. Seharusnya kan lo datang dari sini sejak awal, jangan malam-malam. Ini kan semua orang pada nunggu kamu nih di sini. Kenyeh iki janan. Kan gue tadi kan itu telat, agak terlambat kan karena gue tuh Opo kok agak telat terlambat, opo enek? Agak terlambat karena gue tadi kan masih nontet-nontet. Opo nontet-nontet itu? Ngono ngejak basa Indonesia. Nontet-nontet itu keburu-buru. Keburu-buru. Iya. Tadi lo nggak kerasa sih. Ya. Apa? Tadi kan saya tunggu tadi, kamu nggak datang-datang. Kamu nungguin di mana? Di enggo-enggoan sana. Anda ada itu bahasa enggo-enggoan itu. Ini alhamdulillah diucapkan syukur kepada Iya, Tuhan. alhamdulillahirabbil alamin. Lumantar, Minang manten. Lumantar Bopo Ali Mustafa dan Sing Ibu dadi Anis. nganten sik cilik, Mas. Loh, sudah dewasa itu masnya. Ejel tekono umure pira lek padha karo aku. Nuwun sewu, Mas Rizky. Umur pinten Mas Rizky? 11 tahun. 11 Iya ta? tahun. Malah sak ngisorku lho. Wong sugih bebas loh. No. 11 tahun. Nggih. Oh, 21. Oh, 21. No. Wah, kupingmu. Sampeyan mau muni saumurane jare. Ora i. Loh, Mas emang 21, kamu mau piro? Aku bedek kok. Oh iya. Mbaknya umur 22 masih. Sama. Sama no. Loh, lha nyapa nyalahne aku? Kowe sing ngomong 22, tak tapuk kowe engko. Sabar. Mbake 21, Masnya 21. 21. Itu kaceknya berapa bulan? Kaceknya. Satu Ngono bulan. ngomong Jakarta. Oh, satu bulan kaceknya saja. Kaceknya. Terus tuan masnya apa mbaknya? Oh, tuaan mbaknya. Ya tuwek mbae. Tuwek mbae. Mbak, aku Oh, mbak ora mbae. Oh, ya ya. Tuwek buyute kok. Inggih. Ini sebetulnya Mas Rizky ini sama Pak Ali masih saudaramu. Hah? Loh iya. Masa sih? Loh, Pak Ali dalah Bu Anis niki tasih sederek jenengan pernah buyut. Lho, kuwi tenan. Berarti Pak Ali ki tuwek banget Loh, no. ora, maksudnya ki dulurmu tunggal buyut. Buyute sapa jenenge? Alah, piye to? Predi piye, Brad? Brad? Itu kakakmu di sana, Mas Predi. Itu Freddy itu. Ya, aku kakak pertama. Kok jelek banget ya? Loh, sak Itu pabrik. si Freddy itu. Iya, itu saudaranya Pak Ali. Lah, Pak Ali karo sampean iku. Itu Freddy itu satu bapak sama aku. Loh, piye to bocah iki? Iya, padha bapake seje bolongane. Bolongane sapa? Beda ibuke. Berarti lahirnya ning bolongan. Loh, ning Ning rumah gua, ning sakit. gua. Ning rumah sakit. Lah, kok kan? bolongan? Maksudnya ki rumah sakit iki lah enak lubangnya pintu itu lho. Beda ibu. Heeh, Oh. kae. Sama kae mbok sing kepira, Mas? Loh, Aku ya pengen takut. iya, itu yang pertama. Oh iya, nanti Mas Freddy suruh ke sini ya. Iya. Wajahnya soalnya agak mirip aku itu. Iya. Bocah iki piye to? Dulur iki. Kuwi dulurmu. Mbok cekak glegek iki dulurmu. Kok Lah, tapi lo, Mas Freddy lo gak nganggep aku dulur. Loh. Gak kuwalek to? Lah, buktine tak chat gak tau dibales. Lah, wong nomere ganti ya, Pak Wo. Ora. Apa? Asline kono sing chat aku ora tau bales. Lah, gene ya ngerti. Bocah kaya ini sebetulnya paling masih saudaramu ben ora kepaten obor no. Oh alah, jek dulur to, Pak. Dadi kowe kok aja Lah, arep jalan arep. sangune nek. Oh, ono ngenyang rumangsaku. Justru sampean sing nyangoni Pak Ali mergo sampean dadi artis kondang. Lah, ngono Pak Ali ngomong, "Halah, dulur dhewe lho, ora usah bayar," ngono to, Mas. Masa? Heeh. Jarene Pak Ali ngono. Ya ampun, Lah terus Pak Ali. Lah, nggih mboten napa-napa, Pak. Lah, tapi niki yoga kula napa jenengan pateni aku? Lah, nggih leres, Pak Ali, kudune tetep bayar, Pak Ali. Piye, Pak? Kudune bayar ya kan ya. Bayar iki kan ya ngono. Karo dulur gak oleh perhitungan. Kalem kowe. Kowe bisa. Nyapa dem melok nesu? Nyapa lho melu emosi karo Nyapa melok nesu? ceritane? Nyapa melok nesu ya? Loh, kok aku diseneni, Mas? Cukup, cukup sayang, cukup sayang, yo yo. Kok tak kayak keren ndase, cukup, cukup, yo yo. Iya, cukup. Napa Pak napa nyeneni? Eh, mbok apaan? Bocah sakmene mbok getaki lara atine, ngerti gak, Mas? Matamu Eh? lah iki Oh, kan ulek. Bocah mbok seneni iki cilik aten. Kok iso mbok seneni? Piye neh, apa neh kuwi? Kok iso matane sinden kok diculek-culek iki lho. Ah, kita pegak lara kok culek. Lah lah, kowe nemen ngene-ngene kok yo. Ya wes gitu ya, ini sejarah keluarga. Sejarah luar biasa. Kita doakan dulu Doakan kedua mantennya. temanten. Semoga Mas Rizky dan juga Mbak Firda. Firda sapa to? Siapa? Ismawati Wulandari. Kok iso Firda, manten ndek bengi. Kuwi manten ndek bengi. Kuwi kok iso Firda. Mbak Ismawati Wulandari. Mbak Wulan dan juga Mas Rizky. Ya wes, sak karepmu. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Sone, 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 sone. Ya tak seneng. Tak seneng. Sone tak. Tak seneng. Sono mbok benakne apa aku tak pateni? Tak copolot lu. Oh, tolong apa? Eh, kowe aja ganggu bocah cilik. Kowe lek wani-wani ganggu ini tak keprok sirahku lho. Tenan, tak keprok sirahku lho. Wis tak seneni, Nduk, tak seneni, tak plotot mripate, Nduk. Tak plotot mripate. Delon, aja delon wis menceng lho. Lah, wis tak plotot. Wes, cukup, gak boleh marah, gak boleh nangis sudah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Semoga dengan adanya keluarga baru menciptakan sensasi baru, bertambah bahagia, bertambah sejahtera. Semoga tambah langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Dan barokah tentunya, Mas. Yo gak usah ngene-ngene. Gak Tapi usah. wis sensasi. Iya, tapi ora kok ndongakne karo ngene. Pokoknya doa terbaik. Iya, doa terbaik buat kinanganten. Heeh, pinanganten. Kok iso kinang iki apa nyusur apa piye? Ya. Pinanganten kok kinang manten. Pinama mina mama. Ya. Pi. Pi. Nang. Nang kebang. Nang. Pinang kebang. Ya, iki ngaturke tetembangan. Heeh, iki yang mau Sinten malih, Bos? Ini yang mau nanggap. Bos Opak. Bos Opak. Bos Opak. Ini juragan kerupuk. Oh, tirose badhe nanggap. Pak Sumadi dan Ibu. Oh, niki. Nggih, sugeng Ibu, Bapak. Kok jenenge Sugeng piye to? Sugeng dalu aja Sugeng Ibu. Jenenge sini Sugeng dalu Ibu ngono lho. Sugeng dalu Ibu Sumadi dan juga Bapak Sumani. Sumadi. Ibuke Sunadi. Alah, mencep barang. Ya foto iki. Iya. Iya. Jare bos Opak arep nanggap Nanggap Mayangkara. Mayangkara. Monggo bisa Kira-kira menghubungi. Bulan pira, Mbak? Somben. Oh, nggih. DP riyen nggih, Pak, nggih. Alah, kalem. Kalem, Nak. Beh, sing DP malah awake dhewe ben gak mlayu. Ibu, Iya. oh, mboten, Bu, mboten kula mboten ndak. Bu, Mbak. Salim iki. Oh, nggih. Salim. Matur sembah nuwun. Ya. Mugi-mugi sehat selalu. Oh nggih, insyaallah mungkin kula mampir nggih. Mungkin nanggap nggih, Bu, nggih. Oh nggih, siap nggih. Jarene Ibu. Nyapa? Tak kira aku disalami. Ya ora. Piye jare Ibu, dawuh Ibu piye? Jarene Ibu tangane Mbak Niken halus Lho men. iya, artis kok. Somben arep nanggap. Sang putri Kediri. Yo. Ora ki jane. Taluse kok ngono ya. Ya iki paring lelipur. Ya. Habis satu lagu nanti Pak Ali, Bu Anis dan juga Mas Rizky dan juga Mbak Wulan saya harap bisa naik ke panggung ya, Nak. Ya. Nanti kita Pak Ali dan Ibu habis satu lagu panjenengan tindak mriki nggih beserta manten nggih. Oke, ya lagune apa, Nak? Ayo. Lagune sing alus apa sing gak alus? Manut sampean lagune apa mungkin audien dan juga pemirsa yang hadir. Ayo, apa? Hah? Ah, bisa. Ya. Asus bisa bisa. Apa? Oke. Hah? Ah, bisa bisa. Oh, ini tadi ada request ya, Mas Iya. Bambang. Apa? Tadi aku lupa tidak membaca. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung saja di sini saya meminta lagu. Satu, Saleho. Dua, Tambah Kangen. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Dari tim Rewang Omah Lor Dalan. Tulisannya wek, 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 langsung hujan wek, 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 wek. Oke, hujan ini adalah lambang no. Banyune grojok banter, muga-muga rezekine Pak Ali dalah Ibu Anis Tambah grojok banter. Kaya iline banyudan. Iki ana Tombo Kangen iki. Tombo Kangen menene. Mas, apa wis lali sliramu? Oh. Piye? Piye? Yen dolan karo aku. Oh. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis semestine lali aku. Mas gelang anting ali-ali. Was. Semono aku karo Iki. Lali. Tangi, Ya, anak udan langsung merem tangi. Lali aku lagune. Ya udah, lainnya nanti Lainnya dinyanyikan aja. bersama-sama. Nggih, kula aturi sabar buat tim Rewang Omah Lor Dalan. Yo, apa nok cintaku lagune apa? Loh, selopku mbok idoni. Apa? Selopku didoni. Selopku. Selop. Selopku di. Aku ora lho. Lah tak kira ireng apa bae sampah. Menika selop, Yayi. Iso didoni. Ya, Saleho aja. Oke, Salehu. Yuk, Sambil bersama. menunggu kita hujan-hujan. Ya. Aduh, kayaknya ini aku di sini keterocoan. Enggak, tenang aja. Ini rezekinya Pak Ali kok. Grojok kayak banyudan. Amin. Yuk. Ayo, Mas Bambang. Yuk. Salehu. Ya toh. Kok kekendean, Mas? Salehu. Tolong ya, Mas. Tolong ya, Mas. Oh, Salehu.